Ketoke pun tanda-tanda terkapar. Iya, semangat luar biasa. Kok hancur Pak? Hancur. Hancur kok. Hancur. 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 Hancur iki hancur. Sampeyan kaya gawa rombongan kaya ayo diku semarak. Men saya gayeng saya rame padake. Nggih. Wah matur sembah nuwun, Mas. Seneng ki ya, Dik. Oh iya, Mas. Dangu mboten pinanggih. Sampeyan kok ngingu jenggot barang. Ayo karang ya nganggur suwe. Malah kula gemes ning ngene iki. Ya iya. Sampeyan ngingu jenggot mboten Mas Bagong. Ora arep gemes, Mbak. Tak duduhi. Amane wis senengane kaya ngoten niku. Emoh kula nek kaya ngoten niku. Heeh, wah rame. Dipaske sisan, dipaske jam 2 sisan. Lho, lakone piye, Mak? Ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Santai to. Buktine engko anggere rampung rak semar bangun kayangan rek beres to. Iki materiale rung teko. Wedi ya rung pesen, semen ya rung ana. Santai wae. Ya. Ayo Kin, Tukang jeruk Kin. Ayo. Ya. Tutuk songo, tutuk. Tengok sih. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan Ketoprak Mataram kan inggih menika ngaturaken pakempalan ketoprak plantengan budaya. Dalu menika mendhet lampan inggih menika Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Roro Jonggrang badhe ditindakaken dening Sukimen saking Klaten Jawa Tengah. Bandung Bondowoso katindakaken dening Solikin wondene Demit. Emban katindakaken dening Princess sutradara kula piyambak. Kairing paguyuban karawitan nyangga dosa sugeng midhangetaken Rata nyangeten aja piye. Aku saiki srante sedulur. Mboten maiben. Putra Manalendra wong gadhek jenenge tok. Merga kraton Wanasegara wis dadi Karangabang. Oke bebanten Rajapati ing Wanasegara piye. Nandang Sungkawa niku kenging ning ampun keladuk Gusti Putri sak madya kemawon. Kan apa ora kena keladuk banjur aku besuke melu sapa? Tesih wonten kula. Kula tansah ngrumat panjenengan, pun benjing ngantos dikijing kula rumat jenengan. Kok kowe mangke pati kurang ngedem-deman aku to piye? Lah nggih ngedem-deman panjenengan ngoten kok. Pripun? Piye? Ana kedadian kang kaya mangkene. Ki mergo bokal bawange Bandung Bondowoso. Bandung Bondowoso ingkang sampun merjaya Kang Mas tuwa, Kang Mas Prabu Kupala. Serana pengarep-arep tumraping uripku. Jonggreng. Wah, wis ketoprak telek. Muni pisan kok kleru, jonggrang kok jonggreng. Heeh. Heeh piye? Kowe muni jonggrang, ngono terus gamelane muni sesek wong kuwi jonggrang emoh kok jonggrang ngono sing wangun. Coba muni ya. Jonggrang. Wah, lah kurang penekanan. Jonggrang. Oh, jonggrang ki bagus. Jonggrang. Kurang gede sithik. Jonggrang. Kegeden.
Jurang. Jonggrang. Tok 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 tok. Sinten menika Gusti Putri? Tok tok tok. Yo iki menungsane Bandung Badawoso. Kang gawe karang abang ana ing Wonosegoro. Kowe Bondang, Bandung. Aku Bandung. Iki niki ingkang sampun merjaya Kang Mas panjenengan Gusti Putri. Kon minggat saka kene piye? Suthek aku nyamang rupane. Ora. Aku ki tresno karo kowe, Jonggrang. Waduh, Jus, ora masuk Mikir daleke sing ngomong Bandung aku kowe mung mangap cangkem tok. Bandung ora ana wibawane blas tak utuk kaya ngono kok Jonggrang kan sudi kok ngendi. Mulai yo, kowe mung gaya tok wae. Jonggrang. Praptaku ning papan kene iki sejatine mung kepengin nilai karo kahananmu. Sudi apa aku nyamang kowe Bandung? Jonggrang. Jonggrang. Kudune kowe mangerteni. Piye? Piye rasane atiku wektu dina iki? Kelangan sedulur karo Sinarawati. Kawulaku ing Wonosegoro tumpes tapes tanpa tilas. Kabeh merga saka pokal gawemu. Mergane kabeh kawulamu ora padha manut karo aku. Gene manut marang kowe, Batu. Menungso urang tata. Aja kaya ngono. Tak apa sudi. Ngerti yo? Jonggrang, kowe nek rono-rono tiba gegeblak saka panggung. Rada mrene, rada mrene. Nah. Kowe tak kandhani yo Jonggrang. Nganti tak rewangi kaya ngene iki mergo gedhening rasa tresnaku marang kowe. Tresno. Iya. Pisan lebalen ana kowe kandha tresno. Tresno. Bandung. Kowe ora ngerti diarani tresno sejati, Bandung. Nek sejati ki mung rokok. Aja guyon kowe. Aja guyon aku nesu. Aku ora guyon. Aku ki omong opanane. Tresno menutuh hati kang suci. Iya. Ora mergo pangkat derajat lan panguwasa kowe banjur daksa marang jejering manungsa Bandung. Jagat Dewa Bandung. Piye? Kula Gusti Putri. Kanggo curupe aku balik ke Bandung ana kraton ing pengging kono. Kosek Jonggrang, kosek. Iki sapa iki? Mriku abdi kula. Lho. Abdimu. Abdiku iki. Lah kok malah ayu abdimu karo kowe. Iki bocah saka Karang Pradesan, bocah desa Sasok. Lho, perkara wong wadon ki aja diimbang. Ora ngerti kentang kimpule iki. Kene kok ora ngado. Ora ngerti apa? Kentang kimpule. Jonggrang, aja kaya ngono. Aku duwe. Nek gelem tak kaneni cara kanthi kang alus Bandung. Iya. Bali ana negaramu pengging kono. Aku gelem bali nanging yen wis mondong karo sliramu. Wonosegoro manungkul nanging aku wegah dadi putri boyong. Yen lumrahe negaramu wis tak bedah, kuwi kowe dadi putri boyongan. Sing metu iki aku ora bisa nglakoni Bandung. Aja sing kala. Kene to, kene. Tangan. Jonggrang, Jonggrang. Jonggrang. Aduh, Jonggrang. Iki nek krungu tangga teparo kowe darane tak kapak-kapake. Jono to Kuwi wong iki wong wedok apa pitik babon? Jono. Ngapunten Gusti Putri kula setelen niki. Ingkang biasa mawon Gusti Putri. Apa ora metu karo para abdi lan juru taman to? Ya wis iki wae nek ora gelem. Aja ning kene Bandung ayo golek nggon. Anu. Wah. Bandung. Aku keceplosan. Rumangsaku omonganmu ki ora kena tak gugu nanging kok omonganmu ki pating crebung. Golek nggon piye? Karepmu piye? Dirembuk kanthi saapi-apike Bandung. Wis kowe saiki nyuwun apa? Waton kowe gelem dadi putri boyongan. Nadyan tumuruning rembulan yen perlu tak gayuhke ana ing sliramu. Aja ngomong to Bandung. Jonggrang.
Piye Bandung? Suwe ning suwe aku kok dadi ingin karo kowe. Ingin ya ingin ayo ora grusak-grusuk kaya mangkono. Wong wedok ki nek nganggo ngono ki malah gila lho. Ini kanggo kok alus kok menawa kok suwe ning suwe dadi rasa tresna. Coba saiki kowe nyuwun apa? Aku nyuwun apa ya? Mbok kowe bali ana pengen to bantu. Aku ora iso bali nek ora bareng karo kowe. Mbok ngegrab. Upama ngegrab mestine ning jero grab kuwi kowe karo aku. Nanging aku ora sudi. Engko nek wong loro nang jero nek aku hamil. Monggo kuwi ora tak karepke. Pancen niatku aku pengen kagungan putra saka kowe Junggrang. Piye mestine nek aku kaya ngene kowe kaya ngono putrane sesuk. Wis aja kuwatir mesti wit gedang. Piye to Bantung ki piye putra Nalendra Gung Binathara kang bakal nglintir ke Prabu ning pengging kok di anak gedang ki lho. Lah wong sliramu ya angel temen diripe kaya aku kudu kepiye wis ta? Aku kudu kepiye? Aku njaluk digandrung mbok mrangka lilih penggalihku. Oh, hae kok iya. Nek menggandrunge Ning aja nyaken-nyaken rasa kembek-kembek sik lho. Aku jijik. wis aja kuwatir. Aja kuwatir. Gandrung kok titingane kok ngono. Sore-sore padha Kowe iki gandrung apa dolani bocah cilik? Jonggrang. Piye, Mbok Gan? mati aku apale ya meh kuwi. Sing wigati aku tresno karo kowe sing ngetokke rasa tresnaku. Sing gawe ternyo ing rasane atiku banjur aku lilih kersa kaboyong ana ing pengging ngono lho Bandung. Manismu anu jiwa Aja ganggu sik ya piye. gawe segara ta piye? Bandung Bandawasa tiwas bojone gurtuk gabus. Rak ya ling cenek tinulat para abdi lan kawula ngono segara ki lho. Abdi-abdi juru taman padha geguyu-geguyu kowe lan sing aku. Aja tok baleni kaya mangkono lho. Ngono ki ana wayahe, Kak. Ya sing gedhe pangapuramu mbok menawa wis ora kuat ngampah marang hardaning rasa. Besok ngene sapa saiki ndeke sapa mbok ya ditahan luwih dhisik kok ya krusak-krusuk. Ora apa kang nadya upama munduta iya larang kok Rekmanipun menika lho Kang Mas nggih. Junggrang Injih Kang mbok yo Mas. mau Penyanyi ki alon-alon Kang Mas Bandung Bandawasa. Gusti Bandung Bandawasa. piye Napa mboten ke planet to? Rak ya ora kowe kok nyaruwa sae to piye? Punten Gusti Putri mangga dipun. Jejermu ki wong abdi wong gedhe kok nyaruwus lho. Kang Mas Bandung Bandawasa. ketoke pasuryanmu ayu Pangestunipun Kang Mas. ning iki ketoke kedaluwarsa lho Liripun kok ambune solar kuwi menawi benjang kalian kula menika pikantuk kanugrahan putra panjenengan
ngersakaken putra mijil kakung menapa pawestri? Mestine manut karo sing peparing. Ngaten. Diparingi kakung. Menika awak padharan dhewe. kula nggih. Heeh. Mas. Penggan lus-lus nggih. Benjang Iya. ing padharan kula menika badhe tuwuh wiji panjenengan Kang Mas. Winipun wonten mriki. Ki nglaku rene lho Mas. Nglaku kene. Nglaku kene Mas. Jonggrang tartamtu tak turuti Bantu. Sawangan kaya ana wit-witan kaya ada manuk padha cucuk-cucukan kae. iya aku Mbok menawa kae nggambarke tresnaku marang sliramu ya Bantu kae lho manuk cucuk-cucukan. Sing endi, sing endi? Kae lho sisih kono kae lho Bantu. wah kowe iki kae iki genah blungon ngono kok mah Kok manuk karo bunglon amedine ana bedane to Bantu? iya Oh pancen tresna ki wuta kok ya Bantu. Lho Bantu. iya Kacutke Bantu. tumampa tanpa welas Aja nakal lho astane lho ya. nang madyaning coloniti Besok aku nek kaboyong ing pengging aku wis ora nyandang ngene meneh kok Bantu. iya Aku pengen nganggo rok mini karo baju renang wis ora apa-apa pokoke sak karep-karepmu tak turuti Jonggrang tenane. tenan Aja matur turun, aja matur turun. Biasane wong lanang nek arep tutukan ngono kuwi engko nek wis kecekel terus mari basan ninggalke aku mah iya iya aja oke-oke nek ngomong ngababmu ambune ra tenang Bantu wong bagus. Piye Jonggrang? Aja mbok anggap enteng sliramu bakal mboyong ngono wae marang Jonggrang. Lho, kowe meso selak. Kahanane wis kaya ngene kowe meso selak. Bantung Bandawasa wong bagus. Piye? Jejering aku putra ratu ing Wanasegara mesti kaboyong bakal ing pengging, mesti wae duwe bebono. Aku duwe punaki, Bantung. Bebanamu apa? Apa penak ayo Bu? Kendalake aku sewu Iki mung apik alus. Bantung. Apa? Nek pancen kowe bakal mboyong Jonggrang ana ing pengging, aku njaluk candhi cacah sewu nanging sewengi kudu dadi. Yen ming perkara kuwi kowe aja ngilani karo kabisane Bantu. Sago. Ning nek ngantek candhi kurang saka 1000 ateges badar lan ora kasendatan. Bandung mboyong Jonggrang ana ing pengging. Ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo. Ning tak buktekke. Gedening tresnaku bakal tak wujudake candhi cacah sewu. Aja wedi kang lan wektu dina iki tindakno saat durunge jago kuruk candhi kudu wis dadi Bantung.
Mara sawangen. Topo. Abdi kabeh. Ini sedakep. Padha nutuk lesu. Ada Mbak Dukun sedang ngawasi wajahnya. Sajaipun kok pun dadi rampit menika Gusti Putri. Kowe nutuk lesung biung, dimen-dimen jago-jago padha kluruk lan enggan laren anggone Bandung upaya gawe candhi. Iya. Katen dados Do nutuk lesung abdi-abdi kabeh dikon nutuk Dadi candi sewu. Tok. Jago kluruk ora kirek jegok. lah kirike melu tangi niku njenengan. Laren Bandung. Apa? Sawangan. Candi wis kabeh gumelar. Bagus. Cacah sewu. Kaya tembungku sekawit sadurunge jago kluruk candi kudu wis purna digawe. Nanging kabeh mah kudu dibuktekke. Kudu tak etung kanthi permati. Coba biung etungen biung. Sing permono 300 dadine 900. 99 kiram setunggal Gusti Putri. Bener apa durung? Panjenengan wangsuli 600. Ya apal banget nek karo hitungan dhuwit. 600 kurang selawe, Mas. Aja melu-melu tak tuki dhewe. Iya. 600. RM5 kok ya. 700, 900, 8, 9. Bener biung Bandung. Apa? Bareng tak hitung wala-wali kasunyatan candi cacah sewu isih kurang siji. Cacahe iki 999. Kaya tembungku sekawit. Yen no tak balenane. 600. 700. 800, 900, 90. Lho, kok kurang siji? Ganepe kowe, Jonggrang. Gusti Putri dadi recal atos kabeh. Apa atos kabeh, Mbak? Nggih. Coba kaya ngopo tak dumokane. Lah. Atos kabeh ngono. Kok dat Atos. Gusti Putri. Atos. Atos ora wegah. kok gak dadi atos kabeh kaya ngene iki lho. Pripun iki Gusti? Ngisor kok ya atos kabeh. Pun ket wau. Ngisor kok lho, iki apa iki? Perca kok ana sekrupe. Standar. Oh, standar. Sane bakole ngati. Iya, ya wis. Ya wis yen pancen kaya ngono. Fragmen iki wajib dibubarake. Mergo iki wis kebablasan wetune. Mban, Jonggrang iki bopongen cemplungno mblumbang kono ora urut. Jonggrang. Grang wis bubar, Grang. Tangyo, Grang. Grang. Marine diambung. Wah. Diambung masal iki. Kok dadi kaya ngono karepku? Iya, nyoh tampanono. Kegentak-gendung. Banggune yo geragas. Iki yo ngetek kan diambung yo ora meneng. Nemene ya penak kok ya ora digrayang kok ya. Wah nggih. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Amri. Nggih. Truk, ayo kendas lah Prabu Baladewa nesu kene. Iya.